mangan spaghetti boloten. Hey! Ada lawannya di sini. Lawan itu kan ibu. Wah, goblok. Mbak, tolong. Apa? Hah? Ada apa? Mai lah apa sih? Waduh, aku maskeran iki lho wedi krowak, digodak apa? Digoda kucing. Digodak kucing kayak digodak nyambe kon. Sampe niku kayak apa sih kok ijo-ijo? Gawe tletong. Ya gawe masker lah cek mulus kayak bihun. Aku mbak masker ana pisan cek glowing. Iki lho, gawe iki ae kon. Loh, ya kudu masker iki. Lek masker iki lah motone ketok. Ya wis ah pindah ndek moto. Waduh, akeh kok mbok njaluk titik ae. Arek cilik ku gak oleh maskeran, kok kulite malih dadi gragalan. Ya tak aspale cek mulus. Karepmu. Sampe niki lha apa Lah ndelok TV ngono lho. Lah ndi wong tipine mati ngono? Lah jenenge ndelok TV mat, lah lek TV-ne urip berarti ku ndelok film. Sik tak raup. Wih, glowing rek langsung silau. Duh, alay. Tapi malah ayu enggak? Iya ayu titik. Kon wis ngene ya? Apa ngene ku ngemis ah? Mangan. Poso aku sian. Poso apa kon ngene iki? Ya poso. Lah mang esuk petuk aku kok andole wong dodol bubur. Loh, anu iku mek sarapan posone cek kuat. Iso ae rek bubur sumsumi. Aku kate gawe mie arep pangon. Lah ya arep. Ngono jari poso. Kilo mimu. Wena, angkatan aku dadi adikmu, aku bener cek kok manja. Mau aku ngangkat, lek tak seret e gelem ah. Ngawur. Mie kok ukur ngono ku lho cek apa? Cek gak keloloten ah kon. Ya ngene iki lek gak tau sekolah. Masih yo sekolah yo kanok rek pelajaran ngukur mie. Iki jenenge didelok, gak diukur. Masih yo kok delok sampai mripatmu ocul ku lho pancete dadi mie, ora kira dadi minti. Emi lek lurus ngene iki aman dipangan. Lah lek keriting, Ya engko nyanyi osos. karepmu arek kok ono e. Enak. Kayak gak tau mangan mie rek canggahe iki. Aku lho rene asline njaluk uru IPR. Kak. Emang aku wis digenjeng. Ayo Mbak, iki tentang hewan kudu matematika. Hewan apa? Sampeyan kan duwe wedhus, dadi aku nyilih wedhus ae gawe pengamatan. Wedhusku tapi gak kok apa-apakno sih. Tak keloni, yo gak lah. Ya wis mari iki diparani, tapi apa? ojo mokong, ojo mogol, ojo ngateli. Waduh, iya ya siap. Wis ndang tekno iku lho mine. Sak piringe ae iki dientekno. Ya gak apa-apa lek kon kepingin atraksi. Wis deloken wedhuse mbek wacan soale. Wedhus iku mangane apa ya, Mbak? Mangan spaghetti boloten. Bolognese, boloten. Mbikan wong ketok mangan suket iki lho, duh. Ya sapa ngerti iki makanan pendamping? Pendamping hidup ah. Apa maneh rek? Gak golek ontran-ontran arek iku. Sikile pira e wedhus iki? Duh, lah ya hitungan ah bolong, mosok berhitungnya gak iso. Ayo hitungan. 1, 2, 3. Piro iku? Akeh hilek tak delok teko isor. Lah awakmu ndelok sikile teko isor, delon teko kene lho, Mat. Oh, jiro lupat papat. Nah, ya wis apa meneh? Lah rambute wedhus iki kok kreteng ngene? Nah, pas lahir sampai saiki kudu rongko bersemoting, mangkane keriting. Ana ta semoting wedhus? Ya ono lah, ndek salon kecantikan khusus wedhus. Terus, lek jenis wedhus iku ana pira?
Yo akeh wedhus kipas, wedhus etawa, wedhus Sik, mandeko. opo? Apa kok dijenengno etawa? Ya soalnya suka tertawa terbahak-bahak. Mangane dijenengno etawa. Wis ah, stres aku wisan. Lek kelamine wedhus iku betina, jantan ambek apa? Ya iku tok, Mat. Lah kon berharap ono sing opo, ono sing boti, bencong. Keremen. Ya wis ayo mulai. Ayo nang mak njaluk mangan. Loh, lah bukane kon iku mang wis mangan sih? Luwe maneh aku. Sik, bapak cahayane apik. Ojo ngomong kon kate velocityan maneh. Tak campur mbek wedhus kon suwe-suwe. Ora, aku te nyanyi. Hey! Ada yang nona amuk nggak di sini? Asik. Nona. Lica, mata Papua garis tenang. Duh, kerih kabeh rek udelmu. Asik. Hey! Ada nona amuknya di sini. Gak mandek-mandek rek arek iki digetoki ono kiri ae. Weh ono kere. Lah apa kan iku? Iki lho meden-medeni ae jarene ono kere. Mangan opo iku? Pentol. Jaluk tol. Kudu pentol iki tul. Jarum pentul. Kate atraksi ya mangan jarum pentul. Jaluk tul. Duh, mangan jan gak tenang lek ono awakmu. Ki lho weh, panganen. Mumpung awakmu ono ndek kene, ewang ngono aku nyateti blonco, cateten ndek kene. Gak kurang gede apa-apane iki. Wis salah tak dikte tulisan. Lastriyanto bojo kesiji, titip endok 0,5 kilo. Hah? Bojo kesiji? Lah bojone Yanto piro? 3, jare kate nambah maneh gawe jangkepan. Wis tak landang cepetan cateten. Duh, cek koyo begetekan ae. Terus parman sompet titip sendok plastik seadah. Loh, lah jarene parman sompet. Lah titipe kok sendok plastik kudu sompet. Iya, sumpete ku menisan gandene egrang ae. Wis tak landang cateten. Sowong rek joget siapa cek lemes. Jadi, bala. Apa sih malah? Wis aja rungokno terus apa maneh? Sulis titip kate sak cakotan. Ora apa-apa pesen kate sak cakotan. Niat gawe cuci mulut apa cuci untu? Sulis iku ancen wonge medhit. Wis saiki. Wis mari tak kelonane rek cek eling. Wis ndeng mandeko. Waduh, ya gak iso mandek lek arek iki. Lah wong velocity niku wis melekat di hati, nyantol di utek, merasuk di tubuh.